Panjenengan kok kaya ngoten lho. Yo. Ora ana babar pisan. Lah kok dadi aku nemung lakon sing kaya ngene lagu to. Yen kowe abot karo kewajiban kowe ninggal marang tabeting rasa kamanungsan ning nek ora tok tindakake gunane apa nggonmu dadi patih ora mastuti marang dawuhing Nalendra. Oh, Den. Kula mboten mentala. Den. Keris kon gorekke wrangka. Aku wis tanggap karo kersaning Sinuwun Mandura. Wrangkane ya Raden Abimanyu. Waduh. Wah! Ora bakal mentala. Sampeyan kula tinggal teng mriki. Kula njaluk ngapura, Raden. Ning wangsung mono madi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Koko Prabu ndadosaken ngagat sotaning manahipun ingkang rayi Ndrawati. Rawuh Paduka kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu. Yo, Kresna. Ndak tombah karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Bahi Tampanana, Yayi Prabu. Kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggenjengan dika lenggah. Yo, Yayi Prabu kaya wis ora kurang kepenak. Kakang Prabu, aku ngaturake sembahku katurya Kakang. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Kara. Yo. Bratajaya lara ireng dak tampa, siadi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana piye? Anakku lanang Yat Majamu ora kena sambe kala apa-apa. Pangestuning Kakang Mandura tansah pinanganing kawidadan. Syukur Sembadra. Kula wonten kanthi becik. Kuwi talining katresnan antaraning kowe lan bojomu. Iya, Kakang. Oh. Ndadani ingkang putra pringgotanipun Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Tetuka tak tampa. Ora liwat pangestuning wakmu Mandura Tampanana, kula bendika jimat paribe. Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana, diweji kula ngaturaken sembah bekti kunjuk. Kakang Pati Udawa tak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah diweji ing Mandura. Yo, Kakang Pati Udawa kaya ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nuwun sewu, sampun kinten kula kumalancang ndadosaken kagiat raos sing manahipun ingkang rayi Ndrawati dening rawuh Paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah, mengko suraos ing kados pundi kepareng kula ngangulungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu. Kresna. Nggih kula wonten maring adhawuh. Wale-wale apa praptanipun Kakang ana ing negara Ndrawati sepisan tilik marang raharjaning siadi sak kulawarga ndungkap angka loro wis sak trepe pun Kakang minangka dadi kadang werdane Bratajaya. Ya silara ireng anggone entuk kanugrahaning dewa wujuding putra. Nggone wis mangun bale Wisma kalawan Si Arjuna wekasan pinaringan talining katresnan wujude atmajaning Sembadra. Inggih. Kaya ngapa bombong penggalipun Kakang tan murunga isih ana ingkang nerusake lajer sejarah Mandura. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ya mengene Kresna. Setemene Prabu aku iki bakal matur ngersane Yayi Prabu Ndrawati. Kepareng kula cemadhong dawuh. Wonten pangandika menapa Koko Prabu? Sembadra kuwi rak ming dudu adimu tok. Nanging pun Kakangku ya minangka dadi kadang werdane Sembadra. Inggih. Monggo kabagyaning Sembadra iki mengkene mau persasat
tumplak punjen sinundul puyuh kaya kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu. Kula wangsa ing Mandura dene adhiku wadon Wara Sembadra wis gendong dotong-dotong wujuding punang jabang bayi ya kuwi atmajane Si Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Kabagyan iki mengkene mau aja Si Adhita ing ngrasakake ana aja mung kulawarga Ndarawati yang padha ngrasakake ning tak jaluk kabeh supaya rata. Tegesipun ngados pundi? Bratanipun Kakang negara Ndarawati yen dikeparengake aku tak mboyong Wara Sembadra lan Si Abimanyu. Ora ketang mung pirang dina sarta munggahe sesasi, munggahe meneh setahun. Wara Sembadra men mapan ana ing negara Mandura. Sabab kabar sing tak tampa dina iki Wara Sembadra nedeng ditinggal karo Janaka ya Permadi. Mula kabagyaning Wara Sembadra nggone momong atmajane ya kuwi Si Abimanyu, apa mbok lilani lan mbok keparengake pun Kakang uga bakal ngrasakake momong lawan atmajaku Si Abimanyu marang negara Mandura. Koko Prabu, estunipun kula mboten wantun badhe andhuwa dhateng parang Paduka. Jernyatanipun Sembadra menika tasih kadang Paduka piyambak. Namung semanten Purbawasisa wonten astanipun kadang Paduka pun Bratajaya. Lara ireng. Ngono dawuh mapa Kakang? Kadangmu sepuh Kakang Prabu Baladewa rawuh ana ing negara Ndarawati ing wigati kepengin ngrasakake kabagyanmu, kepengin ngrasakake kabagyanmu. Nggone Si Adi wis kagungan putra, ora ketang mung sedhela leganana penggaling Koko Prabu Baladewa supaya Si Adi budal kelawan atmajamu Si Abimanyu mapan sawetara wektu ana ing negara Mandura sinambi ngenteni timbuling ya kuwi Si Permadi ya bojomu Si Janaka Wara Sembadra. Wanodya yutama ngambararum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika piye Sembadra? Kakang aja kinira lamun Kakang Prabu Ndarawati mban cindhe mban silaten upama Kakang Prabu Baladewa bakal mboyong aku lan anakku Abimanyu prapteng negara Mandura aku ora bakal selak sinambi ngenteni ya kuwi rawuhe Kakang utawa Raden Janaka ngono wis sawetara wektu ninggal marang kasatyan ing Madukara. Dadi Wara Sembadra gelem tak boyong marang negara Mandura. Kakang Prabu dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku wani andhuwa marang keparenging Kakang Prabu Baladewa. Adalah. Wah, ya ngono kuwi. Ngono kuwi Sembadra. Merga Ndarawati lan Mandura kuwi loro-loro ning atunggal. Mandura ya Ndarawati, Ndarawati ya Mandura. Mula aja kok bedak-bedake. Kowe mapan ning negara Ndarawati tanpa beda kowe mapan ning negara Mandura. Mula Kang Sangga kowe ayo bareng lawan pun Kakang. Anakmu gendongen. Kresna, aku njaluk pamit daya-daya kaslak kepengin nuduhake Wara Sembadra kelawan garwaku ya Mbak Yumu Erawati supaya bombong penggalihe. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sembadra. Ana apa? Ayo mangkat dina iki. Ayo Kakang Prabu ndak derekake Kakang Prabu Mandura.
Rikata Dyan Gatotkaca Tinon mapak Karkasuta Tekapira Kresna Parto maneher saktinira ing ujaran wang-wang. Oh, lho, Gatotkaca wonten timbalan. Lah kok dadi sajak? Ora jenak nggonmu ngabiyantara ngersaning wakmu Indrawati. Nuwun sewu. Mula teges kula Cubriya kaliyan Kanjeng Prabu Mandura babar pisan boten. Namung sak pengeripun Bibi Wara Sembadra kaliyan kadang kula Dimas Abimanyu. Ingkang dipun gendhong dening Bibi Wara Sembadra. Pangraosipun ingkang putra ing Pringgandani. Raos kula kados melang-melang ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Menawa dipun parengaken kula badhe mlapat tindahipun Kanjeng Prabu Mandura. Sajake kowe Cubriya, mboten perkawis kula Cubriya. Namung semanten lo, namung kira jejagi iki mawon. Ya, kula Cah Bagus. Panggraitaning atimu tan prabeda kaya rantamaning penggaling punwa ing Darawati. Mangkato. Awat-awatana saka Dirgantara. Yen pancen ana bab sing ora prayoga, Purbawasu tak pasrahke marang kowe Garkaca. Dul pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki, Dori. Eneng apa? Sak pengeripun Kanjeng Prabu Mandura. Pangraos kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Kowe iki mung tiru-tiru tembunge Gatotkaca lha ngono. Mboten, Prabu. Mbaya wis sing lante panggraitane iki Gatotkaca pancen tak akoni. Yen kowe kuwi rejanjane nak ming cemongol-congol golek pendhok supaya ketok, ra ngono to? Panjenengan niku mbok sampun kados mekaten. Setyaki wonten timbalan. Ora usah dadak matur sing werna-werna mangkato. Pelampaten tindak ing Koko Prabu Mandura. Rasaku ora penak Setyaki. Kula nggih mboten penak. Wis ora usah dadak melu-melu to mangkato. Nggih, ngestaken dawuh pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Udawa penak ora? Sekeca. Ya wis nek penak ning kono wae rasa melu-melu. Ampun ngaten kula badhe ndherekaken Yai Mas Setyaki. Kanjeng Diweji. Sing ati-ati Kakang Pati Udawa. Dewa Narpati Dwinares
Duwenare swara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon. Marang Jabanon sinawi. Oh. Kakang Prabu. Piye? Kaget atiku bareng ora pangling iki rak patih Sengkuni karo Begawan Durna. Iya, pancen bener. Ngendi kamuduk sekawit bakal mboyong aku neng Praja Mandura lah kok dadi malah ana Sengkuni karo Durna iki karepe kepiye? Kosik, para Sembadra, kosik, aja kaget. Setemene kowe tak kandhani. Nggon kepengin mboyong kelawan kowe ora kok jumujuk marang negara Mandura. Nah iki mau janjanipun Kakang saka negara Ngastina. Wondene dawuh Kyai Prabu Duryudana banget bombong marem seneng penggalihe merga wis krungu yen krungu kabar yen to Janaka nggone mangun Bale Wisma kelawan sira Yayi Bratajaya wis pinaringan momongan. Mula kabagyanmu iki mau akeh sing padha kepengin ngrasake. Lah karepe Kyai Prabu Duryudana kersane sadurunge kowe prapta ning negara Mandura, kowe tak kanthi dhisik ora ketang sedila mampir ning Ngastina. Inggih, nggih. Margi menapa ingkang raka menika pitataning jalma unusaning titah. Sinten sing boten remen menawi saged kampiran satunggiling putra satriya ingkang kalukengrat mbok menawi sak mangke saged paring daya kekuatan dhateng Sangya Parasata Kurawa. Arak ngono to Kakang Durna. Kakang Durna. Kakang Durna. Nan. Arak ngono to sampeyan iki ngematke apa? Ngematke Sembadra. Oh, lah kok dadi kaya ngono Sembadra. Ae seneng ora jeneng mokal, seneng. Bocah e lagi isih cilik, isih bayi. Nggih. Lah mesti wis kaya ngono tadi Pati? Nggih, nggih. Banjur lambene barang mak pyak-pyak ora. Mbah ya wis. Nek didelok saka sikil lak gedhe sikile ingkang garwa. Prek. Samane ku senengane ngecek kali kula niku napa ora ngecek apa kula tak takon. Lah nggih kula niku mung ngomongke. Ubune we gedhe pupu garwa sampeyan. Nggih, nggih ning atos. Nggih. Menika kersanipun kados mekaten. Lah mula saka kuwi Sembadra kowe ben diderekke patih Paman Patih Sengkuni lan Bapa Durna. Wontene Abimanyu saka tresnaku kalawan anakku lanang Abimanyu Lilanana tak gendonge tut wuri kalawan lakumu. Apa kudu ngono Kakang? Iya, kudu ngono. Merga pun Kakang saka tresnane kelawan Abimanyu kepengin banget aku gendong Abimanyu ra ketang sedelo. Tak kudange anakku si Abimanyu. Kagiat risang kapirang urinangkul kinembet-kembet. Dosang reknaning bawana. Oh. Bener, Nger, Sembadra, bener. Bener ngendikane kadangmu sepuh ing Mandura. Ngono? Kowe mlaku dhisik karo aku karo Adipati Harya Sengkuni. Wondene anakmu ya putuku si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa. Si Abimanyu men digendong dening anak Prabu Baladewa, kowe tak gendong. Lho. Ane ra. Kok njur ngalup kaya ngono. Anu, Durna. Nggih, mboten, nggih, mboten. Kajeng kula menika supados melampah sareng kaliyan kula. Lah, rak ngaten. Ampun nganti disenggol ati kula apik si Sembadra. Oh nggih, ngestaken dawuh. Piye, Sembadra? Aku percaya marang Kakang Baladewa. Anakku Abimanyu tak pasrahke marang panjenengan aku. Tak mlaku karo Patih Sengkuni apa dene Begawan Durna. Ya wis kono tak gawane anakku aja kuwatir. Apa kowe ora percaya karo aku? Ora ana jamak lumrahing aku bakal nyengsarake karo anakku dhewe. Abimanyu kuwi getihmu padha karo getihku ora Sembadra.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelar ira wang tanpa sraba-sraba ngajar Begawan Durna. Dasarmu apa sendaki sengit? Lho. Neni papan aku weruh Durna. Tanganku gatelan kudu jotosi cangkeme. Walah dalah. Ngugu karepe dhewe. Tur dasare niatku mung bakal nungka tindake Kakang Mbok Wara Sembadra. Jarine mau bakal diboyong marang negara Mandura. Lah kok bareng lakune tindake karo Rasata Kurawa. Monggo aku ora pangling marang pangadining Sata Kurawa mesti bakal gawe sengsaraning Kakang Mbok Wara Sembadra. Kartomarma ora mbalekke Kakang Mbok Wara Sembadra karo anakku lanang Abimanyu. Aja takon tak babati gamanmu. Wah, uga karepe dhewe. Sugal ucapmu babamu. Ora mundur saka papan kene. Ora meneh dalan karo para sata kula tebak dadamune marganing patimu. Singolena prateng lalis karo marmo.
Gatotkaca ngamuk. Ayo, Kurawa arep gendak Sikara karo Bibi Warasembadra. Katon banget nggone bakal mboyong Bibi Warasembadra marang negara Ngastina. Ora mbok balekke. Adikku Abimanyu ora mbok balekke. Pecahi sirahe. Waduh, kacau. Siwa Durmagati ora mbalekke adikku lanang. Apa kelakon Kurawa keduga nandhingi kridane Gatotkaca. Wah, Gatotkaca cabal. Cabal Gatotkaca. Ora duwe niat apa-apa Kurawa bakal mboyong Walacembadra. Sayekti mung kepengin kanggonan Walacembadra lan anake ya kuwi Ci Abimanyu. Ora duwe niat apa-apa, yakin sumpah. Kaya ora apal karo watake Kurawa. Ingkang demen gendak Sikara karo sak pepadane. Ola Gatotkaca. Yakin ora? Ora gelem balik lak amuk Kurawa. Gatotkaca cabal, cabal Gatot. Gatotkaca arep kowe otot kawat babi anu balung wesi ning kowe ngamuk Kurawa apa dikira kowe kira-kira iso ngalahke pusakane Harya Citraksi. Kowe malek wesi mungsuhe ya wesi iki Kiai CB. Lele nompange ndamu tabrak wesi mungsuh wesi asu anu ambiar sirahmu Cid. Kecelakaan kok. Aku dadi bane montormu dadi angka 8. Cid. Gagaruta. Aduh. Aduh. Tangi nek ora apa-apa. Aduh. Wah. Re kane. Re kane. Iki Gatotkaca niku kondange oli. Otot kakung kawat. Otot kawat balung wesi. Heeh. Nika satriya gawean Susuralaya. Heeh. Kabeh awake diganti wesi. Ha iya. Otot kawat balung wesi. Susum gegala. Mripate Suryakanta. Ampleng dasmu lho. Lha kula ngomong apa? Mripate Suryakanta. Tangane linggis, drijine gunting. Heeh. Dramaan pacul. Ah iya. Bokonge drim. Uyuhe wedang kopi. Terus re-rekane ajeng kula tandingi nganggo wesi padha wesi. Ha iya. CB. Kula gas, Man.
Mlaku 180. CBP speedometer mung tekan 90. Kok mlaku 180 ki speedometere sapa? Pun kula koroki. Oh. Kakak kula ganti stum. Oh. Lah malah alon. Ning rasa. Heeh. Banter, Pak. Pun kula incem. Gatotkaca kula tabrak sebe modar. Lah kok mabur. Sapa? Gatotkaca. Kowe Entuk bok. Jedier lekar. Rusak, Man. Ah iya. Wah, kacau. Ganti pelek. Ah iya. Peleke kaya ngono kok. Nini iki pecah. Hmm. Plentonge ilang. Heeh. Diganti mripat sampean, Pon. Prek. Dadak di poh. Montor gak diusung iki lho. Nek wong digdaya ora bakal kelakon. Lah dalah. Piye iki nek nganti kadenangan kaya mengkene nggih anak Prabu Baladewa. Kula semanggaken perkawis menika nggih anak Prabu Baladewa menika kados pundi lalampanipun. Pamanarya wonten menapa? Kurawa bubar sarsaran. Nung sampuyang numbuk bentus pelajaripun enten apa? Senjaki kali Gatotkaca ngamuk. Sumerep menawi ingkang rayipun Dewara Sembadra melampah sarengan Kurawa sami ngamuk Kurawa bubar mboten kanten-kantenan nggih. Lah rak tenan to Pak jan. Griwikan dadi grojokan geguyon tali tangisan Prakuta. Wonten dawuh Abimanyu gawanen. Nggih. Aja mbok kowe nek dinti ning kowe kudu ngenteni aku. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Aku tak nyingkirke Setyaki karo garwa tak kandhanane bocah loro kae. Nggih, katos-atos diwaya. Anggro sesumbar Lindhu bumi kuncing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang Gatotkaca wonten timbalanmu Setyaki wonten timbalanku Prabu sing ngakon ngobrak-abrik Kurawa sapa? Ih, mboten wonten. Lah kok dadi kowe itu mandang ngobrak-abrik Kurawa? Ngongasahi kaprawinan. Gembelo sirahmu gleleng pacamu dume kowe dadi satriya. Dijedi ana ing Suralaya. Terus sapa-sapa arep coba, saben ana wong arep coba, ngono apa piye? Mboten. Dasarmu apa? Kuwatos raosing manah kula. Kuwatire Bibi Wara Sembadra tindak sareng kalian Parasata Kurawa. Monggo ingkang gadah niat boyong Bibi Wara Sembadra menika Kanjeng Prabu. Kenging menapa tindakipun boten sareng paduka Kanjeng Prabu nanging sareng Parasata Kurawa. Gatotkaca wonten dawuh. Yen durung ngerti iki takon sik, nek wis takon mengko ditimbang bener lan lupute. Nek kira-kira bener, kowe bener sakarepmu karo ngamuk sakarepmu. Nek luput piye? Apa ora mirang-mirangke karo awakmu dhewe? Niki.
Barengipun Kyai Prabu Duryudana kepengin kenggonan Sembadra lan Abimanyu raketang sedhela. Mula Sembadra takon bareng lakune karo para Rata Kurawa dene aku nggendhong Abimanyu. Mergo aku ki makne gedhe. Aku ki makne gedhe Abimanyu nek nganti aku ora nggendhong karo Abimanyu doh nyono cerak nyono. Aku wong tuwa ora tresna karo anake Bratajaya. Mekaten. Oh, iya. Prayudara mekaten. Kula kantun nderek. Ampun pitados nggih. Ampun pitados. Sedaya kedah wonten buktinipun. Sedaya kedah wonten buktinipun. Setyaki Wonten dawuh. kowe ngopo kowe? Mboten napa-napa. Ora apa-apa padake aku ora krungu ya. Kowe mbudheki wong tuwa ngono apa piye? Mboten. Kowe ora percaya karo pun Kakang. Nggih pitados. Nek do percaya minggir. Ayo bali. Bali ning Gorawati rasa dadak melu-melu perkara iki. Nggih ngestaken dawuh. Bali. Nuwun ngestaken dawuh. Setyaki bali. Nggih, kula badhe tenguk-tenguk wonten ing mriki. Ora bali tak glandang negara kowe. Oh iya ngestaken dawuh. Ayo do bali. Niki ngestaken dawuh. Ayo gawe. Bolo Dewa Narpati Dwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira Pragoto wonten dawuh. Sak gedhagan iki aja cengengesan. Nggih. Mergo aku arep dawuh wigati karo kowe. Oh nggih. Barengipun Abimanyu wis mbok gendhong. Lah iki sampun wonten mriki. Sajaipun ngupadi ingkang ibu, wong sajaipun klecam-klecem tutukipun sampun kraos salit ngelak bocahipun. Ya wis ben. Perkara ngelak ya wis ben. Inggih. Kuwi menyang Walas. Terus keparengipun kowe menyang Walas. Inggih. Sawise tekan Ngalas, Pragoto wonten dawuh. aku kuwi duwe pusaka, ning kok ora ana wrangkane. Pusakaku iki golekno wrangka, Pragoto. Pusakaku iki golekno wrangka. Wrangka sing pantes, wrangka sing trep kelawan pusaka iki. Ya curiga iki. Yen kowe ora iso golek wrangka curiga iki aja takon dosa. Bali ning karep aku ora ngaku kowe minangka dadi patih Mandura Pragoto. Sinuwun panjenengane kok kaya ngoten niku. Yo. Ora ana babar pisan. Lah kok dadi aku nun mula lakon sing kaya ngene lagu to. Yen kowe abot karo kewajiban, kowe ninggal marang tabeting rasa kamanungsan ning nek ora tok tindakake. Gunane apa nggonmu dadi patih ora mastuti marang dawuhing Nalendra? Oh.
Den. Kula mboten mentala. Kula mboten mentala, Den. Keris kon gorekke wrangka. Aku wis tanggap karo kersaning Sinuwun Mantura. Wrangkane ya Raden Abimanyu. Waduh. Wah! Wah, ora bakal mentala. Sampeyan kula tinggal teng mriki. Kula njaluk ngapura, Raden. Ora. Daspun tinggil kula cumadung dawuh. Oh, daspun tinggil. Lho, ingkang putra pundi? Jumbo kangenipun Bapak Durna. Jumbo kangenipun Bapak ing Sokalima, anak kula Abimanyu kula titipke Praguta. Praguta kula paringi pusaka lan kula dawuhi supaya golek wrangkaning pusaka. Mesine Praguta wis tanggap niku sasmitaning Alindra sing dawuh supaya merjaya dhateng sinten kemawon. Mboten sampean kok seneng banget mergane napa? Amanu sama jeneng Sembadra mboten gadhahi anak melih. Janaka mongko lunga. Burisrawa sida gelem ora nggih? Lho. Niat sampean pripun? Lho nek Burisrawa mboten gelem niku kula samata ing gati sawaga ing diri. Tuwekan ora nyebut ora. Ayu ya ayu ngomah. Tak sekop cengelmu lho, Dik. Suwe-suwe kok nganyelke lho. Anggere omongan kamu nyenggol wong omah. Ayu elek ya ben. Nggih, nggih. Oh, Durna. Wonten dawuh. Paman Arya, wonten dawuh. Pun kasembadan panjangkanipun ingkang putra pun Baladewa. Samangke saged nuruti dhateng kadang kula pun Burisrawa. Ah inggih, nggih, mbok menawi dados kabagyan ingkang rayipun Burisrawa. Nggih, pawan. Blegegekugek sadulita mel. Lah. Iki mboten pangling Ndara Sumitra. Iya Siwa Semar. Aku ingkang mraptu ning Karang Kadempel, Siwa Semar. Bekti kula katur nggih, Den. Iya ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kyai Nayantaka. Dara, bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya nala garing ndak tampa. Ndara bekti kula katur. Iya Petruk ndak tampa. Ndara bekti kula katur nggih, Den. Iya Bagong wis ndak tampa. Enten apa, Gus? Janur gunung kadingaren. Lah kok dadi sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Mongko sampeyan mboten paring pangandikan teka njawil kalih Semar. Tumunten kula dherekaken tindak sampeyan pun prapteng tengahing wana. Niki ajeng tindak dhateng pundi lan wigatosipun menapa lho? Siwa Semar. Kula ora jenak
nggon kula enggah ana ing kasatriyan. Nalika dina ing kepungkur wanci nanggara kasih Sumitra nyumpena. Panjenengan nyumpena? Iya. Pasumenanipun menapa? Ora kanthi kanyana-nyana. Aku weruh marang panjenenganing Kakang Mas Abimanyu. Nalika semana kinudang-kudang dening Kanjeng Ibu Wara Sembadra dititihake ana ing Palwa. Dumadan ora kanthi kanyana-nyana. Banyuning Bengawan katon bena wekasan Palwa kindhang kapracundhang. Amung kari Kanjeng Ibu Wara Sembadra ingkang pungun-pungun anandhang rudatin Kyai Semar. Pralambita iki apa Kyai mungguh werdine piye? Siwanayantaka Semareka den prayetna samuneres eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing kocap kacarita nalika semanten Dian Sumitra wis nganti sangger Punakawan medal saking tlatah Karang Kadempel manjing tengahing wana. Kendel sawetawis jibeg bebeke ngalih nenggih Sang Nayantaka mulat pangandikanipun nenggih Raden Sumitra. Ing cipta anggadhahi raos was kuwatir dhateng kawontenanipun ingkang Bendara nenggih Raden Abimanyu. Kedadak samya mireng tangising lare saking salebeting wana. Satemah kaget kadra wekasan sangga para Punakawan mangono pangudas wananing Kelurahan Semar Badranaya. Petra, pripun? Kowe krungu apa? Reng, kowe krungu apa, Reng? Aku ora krungu apa-apa iki. Gong kowe krungu apa? Sik, do meneng sik. Nek Semar omong ki ora do omong kabeh. Dirungokke. Apa sing dirungokke bapak ki padhe kudune mesti krungu. Ha iya, meneng-meneng. Meneng Semar. Iya, dirungokke sing tenanan. Krungu aku saiki, Tru. Aku kowe krungu, tur mambu. Aku pecah sirahe ora. Sik tak do meneng ora do sembrono. Mangkel aku senengane ora. Kowe anggere engko pisan kas tok baleni, wak jejeki linggis lambemu ora. Ora iki serius iki. Oh, ayo wis amene kok, Tru. Ngapa? Iki sing nonton ganti ibu-ibu nggawa anake nggawa towet-towet. Ora ketok kaya swara bocah, Gong. Wah, wis nyemelangi nang tengah alas kok ana swara bocah iki kok gek brayut. Hus. Brayut ki apa? Brayut ki memedi sing nggawa anak pirang-pirang kae. Ngemiki kiwa tengen. Terus gendong anak. Weh tenan ora do cengengesan kuwi. Aku durung ngerti brayut kok. Munji bocah, gendong bocah kiwa tengen, sikile ganduli bocah, tangane diganduli bocah, nuntun bocah. Bocahe pirang-pirang ijik meteng, kuwi jenenge memedi brayut. Oh iya. Wis tau ora apa? Urung. Aku iso omong. Critane Kyai Sepuh mbiyen iki ngono kuwi. Oh, to. Ora do sembrono nek ana bayi nangis ning tengah alas to bengi-bengi aja do sembrono. Saya banter Gong. Berarti arep mrene, Tru. Ayo do lunga. Kusita, Sita. Iki ketoke bocah tenan iki. Nek swara demit iki mesti sok ana, sok ilang, sok ana, sok ilang. Iki kok terus-terusan Gong. Iki mesti swara bocah tenan. Heeh, Pak iki swara bocah tenan. Kaenten swarane bocah niku sapa, Ndara?
tenan kok, Den. Iya. Siwa Semar iki wujuding bocah tenan. Wah, Jan. Sapa kowe? Isih cilik kaya ngono kaya ditinggal nang alas. Piye to? Braya tudu? Udu. Aku tak ngono ya. Bocah tenan kok, Gong. Wah, Jan. Bangsat iki wong tuane. Iki mesti hasil hubungan terang gelap. Gelap. Hubungan gelap iki mesti bingung do tanggung jawab terus anake dibuangan iki. Wah, wis dosane nglekepe anake tok. Nek ana kaya ngene iki ora gelem tanggung jawab, Jan wis menungsa apa? Ponokawan Petro. Dalem, Den. Iki sapa titi periksanen? Aku sing pinter nitik kok. Lho. Lah iki Kang Raka Ndara Abimanyu kontra Ndara. Oh. Ya ya. Tatap Mas. Jenengan kok tenger iki. Kakang Mas, panjenengan kenging menapa? Impen sampeyan kok. Durung-durung wis ndara dase. Alah ndara, sampeyan boten siram pinten dinten. Ampunipun kok ngantos kaya ngoten. Bocah iki nek esuk ki nang mripate ora tau melek. Sing tok rungkep iki sapa? Alah, Gus. Walah. Lah kaya mesem e. Akhire nek Ndara Angkawijaya bul bokonge Semar. Jari ing semilak. Kaya senyum karo aku. Tiwas tak rungkepi, wong tuwa. Antil mencelat kowe. Sesuk nanging nggo sarung ki sing lobok. Sarung cupet nggo sarungan. Den. Jenengan kok iki apa to kok terus-terus iki? Kok tas. Nang ndi kok salah to aku. Wis asah metu wae. Kakang Mas panjenengan kenging menapa? Kenging menapa, Den? Bocah niku Kang Raka niku sajake wis sawetara teng tengah alas. Tutuke klecam-klecem. Niku bocahe ngelak manggendong ayo jak bali teng negara Ngamarta. Laruta saking kutha Sanggara kulayan tandulusa amangku sang Tyauta Manalendra muda wonten sawenehing jejaka ingkang ngaglatengahing wana nenggih menika ta warnane satya saking gisiking samudra atmajaning Dewi Anggana warik nenggih Bambang Anggana Dewa ingkang mijil saking gisiking samudra nalika semanten angenam-nam penggalih mapan wonten tengahing wana mulat praptaning Sang Sumitra ndotong-dotong punang jabang bayi
langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur ana wujuding jejaka ingkang aglah ana ing tengahing dedalan kowe sapa takon marang aku mburi saka ing pertapan gisi ing samudra putraning Kanjeng Ibu Andonawari aku Bambang Andanadewa Bambang Andanadewa iya dasar kepara nyata kowe sapa Raden Sumitra Raden Sumitra iya ingkang mburi sapa aku Semar aku Gareng aku Petruk aku Bagong nuwun sewu Den iya Petruk piye peranganipun tiang-tiang teng wana mboten wonten ingkang ketingal Dad monggo Ndara Abimanyu kang Raka kaningaya teng tengahing alas. Ora mungkin Ndara Abimanyu niku iso brangkang saka Ndarawati tekan tengah ngalas. Mesti ana sing tumindak culika. Monggo teng mriki sing ngenten namung Bambang Andanadewa niku. Mang takoni. Napa niku sing ngajeng gendhak sikara karo Ndara Abimanyu lan duwe niat apa kok arep gendhak sikara karo Ndara Abimanyu? Ayo ngaku kowe. No, Dana. Lho. Andanadewa ora ngerti perkarane malah nucuh marang Andanadewa ora usah dadak mbok tutup-tutupi ayo kowe ingkang gendhak sikara karo kadangku sepuh Kakang Mas Abimanyu kowe ingkang ikara ning tengahing alas ora usah dadak selak ora usah dadak kumbi ngaku ora sampeyan sing gendhak sikara karo Ndara Abimanyu nganti Ndara Abimanyu mapan tengahing alas bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Ha? Lah kok dadi mang sia-sia ning tengahing alas. Iki sapa malah muring-muring karo aku. Wis muring-muring wae. Ora ana menungsa liya kejaba sampeyan. Berarti sampeyan sing gendhak sikara karo Ndara Abimanyu. Wah, pancen bagusmu bagus ning ora duwe rasa kamanungsan. Ora pantes kowe urip ing alam padang. Nek ora lega rasane atiku nek ora males lara wirang. Gerahe Ndara Abimanyu ning mapan ning tengahing alas. Aja ngawu gawar-ngawur ngawur wae. Dar wae. Ben sisan wae pokoke anggrana wong ketok tak salahke. Omonganku ya, Tru. Ha iya. Ndara Abimanyu nganti nangis, nganti kaya entek luwe mripate nganti mentul-mentul kaya ngono kuwi. Apa, Tru? Mentul-mentul. Ngomong gak apa lho. Iki lho ngisor mripat ki blenduk-blenduk nek kaya kowe nangis to. Ha iya. Wis bener kowe Nalagaring. Ora usah dadak melu-melu. Nadan kanthi gendong Kakang Mas Abimanyu, kridane Andanadewa bakal tak rampungi ngatos-atos, Ndara. Iya, Nalagaring. Lang-lang indriya mangungkung.
Kandang ana Andadewa. Sumitra ngongasake kaprawiran nadyan lagi sedhe lho wayaku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu nyata satria pinunjuling apa-apa mrunjuling kaprawiran nadyan lagi sedhe lho wayaku wis bisa mbobot marang kadigdayanmu lan kasektenmu nyata satria pinunjuling apa-apa mrunjuling karep. Nanging apa kira-kira kowe kuat nadhahi jemparinge Andanadewa linepasake saka Gandhewa tumacep ana ing dadamu Rasirna Margalayu Jodundang Raden Andanadewa Raden Sumitra. Yamuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha ora tumama dadane Sumitra jemparingmu iso gawe babak kulitku aku meguru karo kowe Kakang Mas Abimanyu Kakang Mas Sampeyan dilepasi panah ora apa-apa. Lha kok jebul panah itu mancep nang gigire Ndara Abimanyu. Ludira sumembur kados mekaten. Kakang Mas, kula mboten mangertos. Aganadewa kowe mateni cah cilik kowe. Tak dongake ora slamet nang dalan. Setan kabeh. Gugup ya gugup nek ra ya ora terus rumangsane ndasku ki watu apa ya. Kanggo pancatan wong pirang-pirang. Andanadewa penyakit kowe. Kowe ngeculke panane rung iso manah ki aja iso manah. Sing tok. Apa jenenge kowe? Sing tok panah karepmu. Ndara Sumitra, ning ngerti ya, kena gegere Ndara Abimanyu. Den sampeyan pripun, Ndara? Bagus.
dudutke panahe. Aja nganti mancep ning gigire Kakang Mas. Nadyan Kakang Mas wis sedo. Dudutno panahe Bagong. Nek dudut gek dut ngono. Aja dintul-entul ndak Kakang Mas malah kloso lara. Gegere bolong semono bocah. Gegere bolong kok kono ora tekane pati. Andana Dewa, amuk legane atiku kowe. Kang Mas. Kula ngertos bilih sedaya lampan menika tartemtu kula badhe nepataken dening pepundhen. Awit kula sampun wantun anggendhong Kakang Mas Abimanyu kula ajak supados perang mengsah Raden Andana Dewa Kakang Mas. Monggo kula dherekaken kundur dhateng negari Ndrawati supados rinukti dening Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna Kakang Mas. Iki sapa? Bature Ndara Sumitra. Nek iso manah ya aja manah. Ngerti ora kowe manah kena sapa nyok? Sing tak tibani Raden Sumitra. Wah! Mudir. Setan. Panahmu ora kena Ndara Sumitra. Ning kena Ndara Abimanyu. Salahe bocah wingi sore digendhong dijak perang. Ndara Abimanyu sedo. Ndara Abimanyu sedo kena panahmu, Cok. Jan-jan, Cok, jan-jan. Setan kowe. Ora duweni Raden niat Raden put. Ayo. Iki gamelane kok do meneng wae iki piye? piye? Ora dipercaya kanca-kanca kowe. Oh, doyak rada doyak yo. Andana Dewa nyemplung segara. Coba ya arek iso nututi nyemplung. Waduh. Petro. Moh. Angkel. Aku ora iso renang kok. Gareng. Biasane ora adus ning kali to. Nganggo bane. Oh. Ora iso langangi. Oh, kae malah wong sing tememan ngono kae. Kok minggir neh, Gong? Glagepene aku. Senengane kowe iki aneh-aneh kok. Konjur maklung ora. Petro. Gareng Bagong ora ngrampungi perkara. Sedane Ndara Abimanyu ditotoi patine awake dhewe. Woi! Wes!
cethek ndasmu kowe. Kowe njaluk pundi aku kowe. Aku sing aku ngombe tenan. Santai kok, santai. Wah, ora usah mbegan tenan, Tru. Wis gonggong ora dikon. Ora diklekarke kok. Niki jenenge Ade. Aku rasa mbegan, Tru. Ya goleki Semar yo. Anakku cah bagus ya gene. Sawetawis kula tuwi dhateng dedharetan. Nanging jebul pinanggihipun kepanggih rubeda Kanjeng Ibu. Tobat. Ana rubeda apa? Kula dipun westani mejahi dhateng lare. Tumunten kula perang kaliyan kadangipun lare menika. Kula nglepasaken jemparing boten kenging dadanipun. Kadangipun lare menika nanging kenging lare menika satemah pejah. Sedaya ingkang momong lare menika sami ngoyak dhateng kula. Tobat. Apa kira-kira sing padha ngoyak kowe wani mancing dalaking samudra? Nyatanipun sami wantun. Tobat. Anakku nggir kono semingkira, mengko bapakmu sing bakal ngayomi marang kowe. Jero segara kok ana gua apik banget kene, Pak. Lho. Tru. Gek rene. Lho. Kok Pak Bos. Ae. Bagong kae ngopo wis ora ana banyune kok glelenge ra jam. Petroke ana wong lucu senengane nggane. Welo. Bela. Aner meneh. Piyayi kok kaya ngono lho. Jan wis. Kare ngententeke temenanan lho. Bela. Edan. Ya, Tru. Ana wong bagus ki jan luar biasa tenan. Wah, dan wis. Semar. Nggih. Nolo Garing Petruk lan kowe Bagong. Tobat. Pengen pirsa dateng lak tiang-tiang menika kuwi ponokawanku. Piye? Lah ponokawane kok mbujung-mbujung datenge putra? Mangriyen. Kok nyebut keng putra menika? Aku Andana Warih. Andana Dewa kuwi anakku. Lah bapakne ya iki. Ngandel ora. Jan. Nang ana trit nang kene trit. Telotak. Mbok ya semen iki ya ngopo ngono lho. Apa senengane ora? Ana apa Semar? Sampeyan nek kula kandhani mesti mengke muntap. Nek ngantos muntap sing mangdukani putra sampeyan. Anakku sapa? Andana Dewa. Sebabe kula caosi prisa nggih, Den. Kang putra Ndara Abimanyu niku kula temokke teng alas. Ngoten. Kula temokke teng alas. Lah banjur Ndara Abimanyu kula temokke teng alas sing nemokke kali Ndara Sumitra. Lah terus pinanggih kalian kang putra Ndara Andana Dewa. Nganti selin surup dadi perang. Kok kang putra nglepaske panah ora kena Ndara Sumitra ning kena Ndara Abimanyu. Lho. Lah anakku piye?
Ndara Abimanyu seda, Ndara. Andonowari, wonten paring adawu. Bab iki ora kena disangga entheng. Mesti ana lakon ingkang tumiba lawan Majaku Abimanyu. Manjinga Kalpika. Mengko mangsa kala ingkang wis tak temtokake, sira lan anak-anakmu bakal tak tepungake marang para Pandhawa Andonowari. Kelepat tenan ora? Anake sing ditresnani tak laporke tekaning pati. Andonowari, kowe manjinga. Oh, Kalpika karo anakmu mengko mangsa kala tak tepungke karo kulawargaku. Enggak aku nek ditepungke aku ora setuju. Ya iya. Maksude piye maksude? Maksude ngene lho, Ndra. Nek Ndara Janaka ki nempungke Andonowari karo Andanadewa ki garwa lan anake aku ora setuju. Oh. Aku pokoke iki setuju Ndara Janaka ki mengentuk Ndara Abimanyu. Anu sembod. Anak-anak Ndara Abimanyu wis titik kuwi. Ndara Srikandi, aku jane ora pathok-pathok. Larasati ora cocok. Manuhara kuwi meneh. Oh, dadi kuwi jane ora seneng karo garwa-garwa Madukara to. Ora. Asli. Ayo do mangkat. Mangkat nanti. Mangkat metu saka kene iki ning negara Ndarawati ora kok iki dirampungi kok, Gong. Ayo, Mer. Kowe iki ya ngapa mbok gogok ning kono kuwi? Ngenteni kowe. Apa kene siap mangkat to dadak dinteni ngapa? Kanjeng langit kalap-lapaton lir sanging risang mawe gandrung tara. Nggih. Pun Kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Si Adi wis rawuh ana ing negara Ndarawati. Ya. Merga saka mangiraku Sembadra ingkang kaboyong dening Kaka Prabu Baladewa iki mau Gatotkaca wis matur Purwamadya wusanane samendhang ora ning ngarempit. Ya. Ya mung Si Adi ingkang tak aturi supaya sowan ana ing negara Ndarawati jejaga mbok menawa ana payo katemping samirana Kresna kakangku. Oh, kula ingkang sowan wa. Oh. Durung titi wancine Abimanyu kudu bali marang panguwasaning Gusti Sumitra. Wonten Ndang. Kakangmu iki mongen yen lagi ngelak mongko ibune lagi ora ana. Coba to jajal omben ana banyu sendang kae supaya ora katon salet si Abimanyu. Ngestaken dawuh. Wo. Koko Prabu sepinten kalepatan kula diagung pangaksami Koko Prabu kula sampun lirwa
Kacarios Kakang Semar sumusul dhateng kula. Matur bilih Abimanyu pejah. Iya. Oko Prabu. Tok tangisana wis ora ana gunane wong Abimanyu wis tekaning pati. Ngibarate luhmu nganti dadi getih. Ora bakal iso urip meneh. Menapa mboten saged dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma. Tak ungkuli bola-bali ora urip iki kunarpane dirukti dening Sumitra Janaka. Ngapa to kowe iki ngapa ya? Kowe iki ngapa kowe iki? Wong sedhek dituthuk. Ndara Kresna paring dawuh nek wis diungguli kembang bola-bali ora urip. Nangis pilek. Oh. Saya kira nek nangis bul pilek. Oko Prabu. Wis ora usah perlu tok tangisi. Tok tangisana tanpa guna. Ya mung saiki kewajibaning wong lanang aku tak takon karo kowe coba Wangsulana. Yen bojone diarah karo wong, mongko mangkel-mangkle wong lanang kuwi dirusui bondo donyane. Yen dirusui bondo donyane ora nesu, dirusui bojone. Yen dirusui bojone ora nesu, dirusui anake utawa anake dipiloro. Kuwi mesti tekaning pati utawa mesti bakal nesu. Nggih. Lah kowe iki coba anakmu dipateni, mongko bojomu digawa karo Kaka Prabu Mandura. Jarine Gatotkaca ngener ning negara Ngastina. Kowe ora mobah, ora mosik, janjane kowe tak takon karo kowe. Kowe iki tresna ora karo Sembadra? Petruk ki ya ngapa nyuwuk barang ki ya ngapa lho. Tanpa omong, tanpa nganggo piye-piye Gatotkaca. Wonten dawuh. Pamanmu Watawatana Sendika. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika aduh harining Sunawrekudara Mbadra ana dawuhmu apa sinuwun aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene panjalukku lawan Kaka Prabu Baladewa dipinangkani ora ketang sedhela tak suwun lerma ning negara Ngastina supaya mimbuhi marang kekuataning wong Astina sarta ngempel kanugrahan ingkang wis digawa dening Atmajamu. Iya Kakang Prabu aku mengkari manut. Wis Sembadra ngapano ning taman kono. Ora ketang sedhela lenggah ning kene kok tak boyo ning Mandura. Kakang Baladewa aku manut Kakang. Kaya Janaka dasar kepara nyata. Lho, Yayi.
Siadi ora basa arepun Kakang ora nganggo tata krama. Janaka, aja kaya bocah cilik. Lah kok dadi nungkak krama karo Yayi Prabu Duryudana. Siadi kuwi kalah tuwa. Siadi kudune nganggo tata krama. Wis ora perlu nganggo tata krama. Aku nganggo tata krama yen to gedhoane menungsa Ngastina. Apa tumon ing atase Nalindra Gung Binathara, Ratu Ngastina, Ratu Mandura mentala misahke katresnane adine dhewe. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak utung sapa ora menehke bojoku. Ayo sapa sing kepengin tanding karo Janaka? Adalah. Wah, adalah. Ayo, sapa wae? Hei! Jagat Dewa Batara. Raeneng sing wani, nggih ten nggih. Iya. Padake apa? Ming disumbari rondaraku. Ayo, sapa sing rumangsa lanang tanding karo Janaka? Klepat. Prabu Baladewa sing duwe masalah iki kok melayu sipat kuping. Petra, Nun. Sembadra menyang endi bendaramu? Kula ceke. Teng Taman Negara Ngastina. Ning taman. Nggih. Pripun? Bendaramu aturana tindak mrene. Semeng mriko pripun? Aja. Kok aja? Mengko ndak tempuk. Oh iya, Ding. Sadar aku lagian. Ndara, apa Petra? Mboten sang mlebet taman. Lah piye? Disusul garwane? Aku wis randhe bojo. Lah Ndara Janaka anake cilik malah ditinggal lunga. Tanggung jawabe wong lanang kepiye? Nggih. Lah iya. Tiwas duwe bojo bagus ning gerus ning ati. Nggih, nek dipikir ya ngoten niku. Iya. Wong duwe bojo elek ning tresna karo wong wadon ki malah nglelemu awak. Oh nggih. Kula niku karo bojoku ora tau kok kula niku sia-sia. Tresna banget. Upama lho niki. Upama lho niki mung crita ta mbane wong ra omong gitu. Iya. Mun sampean niku kali kula niku wah. Ndara Abimanyu niku sampean niku ora perlu gendong, ora perlu meneng-neng, ora perlu ngateni popok. Kula sing ngateni popok, kula sing gendong. Kabeh pekerjaan rumah kula sing ngrampungke. Lah ya ngono kuwi bojo sing tak karepake. Nggih. Mangane bagus ning gerus. Iya. Ning Ndara Janaka niku tresna sampean karo sampean niku tresna banget Ndara Janaka asli. Nika bojo sing sing tresna karo wong wadon. Kuwi mau omongan apa, Petro? Boten omong napa-napa. Padake aku ora krungu. Engko teng rika engko kelire kosong. Ora apa-apa. Sembadra, apa ayo bali. Nek durung kersa kundur ya ora sah bali sik. Ora, aku wis kleru ayo bali Sembadra. Wes ra sida, ra sida. Pripun Sembadra pun iso teng negara Ngastina. Kula mireng kabar nek para Sembadra Kakang Mbok Bratajaya pun teng Ngastina. Kula wis nyandang cara manten kok Prabu. Kula wis nyandang cara manten, kula dijawabke karo Mbok Mbadra. Dijawabke karo Mbok Mbadra, Prabu.
Burisrawa. Kula Usik. nggih pun mboten kuat nika. Oh, kula pengen rabi. Ya. Ning Sawangen. Sembadra jane wis prapen negara Ngastina. Abimanyu wis tekaning pati. Lah kok jebul Janaka nyusul nang negara Ngastina. Ah, gagal maning son. Gagal maning son. Ora buktasaken ngrebataken Wara Sembadra, kula kepengin cawap karo swara. Hei, Janaka! Janaka adikku mbok gawe nanti Janaka. Babar pisan jebul wonten wewadi ingkang siningit wonten penggalih paduka. Nalika semanten pangandika paduka repa dhateng raying Dwarawati supados kula maringaken utawa nyaosaken dhateng pun Sembadra. Lah kok jebul mboten tumuju wonten negari ing Mandura nanging menggok dalan wonten Ngastina. Ancasipun kados pundi? Ya, pancen tak jarak. Mergo aku tinengesan ing Si Burisrawa. Nggone gandrung-gandrung kapirangku lawan Wara Sembadra. Mula niatku iki aja tak anggep ala, ning niatku kuwi petungan kanggo niat sing apik. Becikipun wonten pundi kula badhe nyuwun priksa. Sembadra iki tadi bojone Janaka ki ngros atine. Janaka ki seminggu ning omah, 4 taun minggat. Janaka ora tau sapa ning Kasatriyan Madukara. Mula ora aneh nek Sembadra tansah purek ana negara Dwarawati. Mula tinimbangane Wara Sembadra ki lara ati, timbangane Wara Sembadra ki tansah kagol-kagelan atine, rabi karo wong bagus, luwung tarabe karo Burisrawa, ning tentrem atine, mukti rasane Kresna. Nuwun sewu. Ingin saged mangertosi mukti lan maremipun manahipun Sembadra menika sinten? Wong sing jeneng wong rabi ora nganggo tresna kuwi bakale ora apik. Bakale ora becik. Ngoten. Kula mboten narimakaken. Menawi jenengan niku Kanjeng Prabu meksa dhateng lampar menika. Menawi lampar menika panjenengan meksa supados dhawuhaken Sembadra Burisrawa, menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ya men, kowe. Gati. Wong liwat, bungok-bungok. Deg-degan. Itu Petruk ngomong to, Bang? Lah panjenengan ana wong liwat kok ya bengok banter banget. Wong biasane ora liwat kene kok dadak liwat kene. Pokoke tak jaluk. Sembadra tak jaluk. Menawi mboten maringaken, ora tas malah tak putung. Ora ana tabeting kadang taruna karo kadang reja. Kresna tanggep mungsuhe Baladewa. Werkudara. Werkudara. Terus! Wah! Aduh! Bermutara! Wah, mati aku! Terus! Rumasane anggap kaya menang-menang ade! Pokoknya di bojo arep dijaluk sing wedok karepe piye? Terus, Den! Mutar! Eleke ora. Dadamu iki dadane. Oh, kampungmu kapan kowe? Anggepe sak penake dhewe ora. Sapa-sapa arep dikalake, sapa arep dikalake. Apa rumasamu Ndara Werkudara wedi karo sampean? Ngono. Pakartimu sing kaya ngene iki Ndara Abimanyu sing bocah iku sore kesempuk ing Aradan. Paham? Sing kenceng, Den. Ayo, mutar. Mutar kowe. Anggepe apa?
Lho den mesakake. Niki keng raka. Kadang werda. Mencla-mencele. Ana adine. Sapa? Iya. Mundur. Doro. Apa? Diluari. Ayo ora sampekan aku. Ora sampekan. Oksigen apa piye? Hus. Ra kena. Asu apa itu? Werkudara diculke. Wah mati ya. Werkudara. Wah molong gantang pun Kakang tanpa dinawi wektu ditendangi sakwinae dhewe. Upama dudu Baladewa tekaning pati ki mau. Rasake kapok ora? Iya, aku kapok. Pak Prabu dos pundi? Menapa Mas tasih badhe misaken sembodolan Janaka? Ora. Abimanyu anggenipun panjenengan bucal wonten teleking wana nalika semanten ngantos dumugi ning pejah. Lho, Abimanyu mati nanging samangke sampun gesang malih. Amargi kula kuli Sekar Wijaya Kusuma. Aduh, Yayi. Waduh, yen ngono luputku gedhe tumraping kula warga Madukara. Sembada Janaka Abimanyu aku caluk ngapura, aku caluk ngapura. Waduh, mati aku. Wedan, lho. Kaya menapa? Lawange ditutup karo Petro. Tak dodok bola-bali ora dibukake. Petro iku gerbang negara kaya dinep kuwi lho. Petro. Petro. Nun. Iki dibukake gole iki keplak sirahmu kowe. Yang ajeng mlebet sinten? Aku. Wah nggih monggo. Go. Edan diganjel watu semono gedene. Kok ora Bu Mandura arep mlebu dibukake. Mengke mateni wong mleh. Ora. Wis tak dibukake. Nggih. Monggo sinuwun, ora caturan. Wis bacut nesu e. Janaka sembodron jaluk ngapura aku. Dara, Yo ngestoke dawuh. Burisrawa ora gelem bali sak Korawamu tak gawe sungsang bawana balik. Werkudara, Sembadra tak peki. Sembadra tak peki cah bagus. Arsa madangi jagat tuk munguk-munguk paning sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah pun paripurna Purwa Madya Wusana.
Mboten wonten alangan sedaya. Lancar rancak ngantos paripurna nggih Den. Yo. Lampaning ringgit purwa menika sayekti minarya Karca Benggala ingkang sae monggo sageta kinarya sangu anggenipun napaki jantraning gesang ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Yo Semar. Sura Sudra Jani ingkang ret suwah brasta kaping olah Darmastuti rahing samya makarya rayung samya pinanggih. Kula sarencang gedonga muga-muga laring dipun supitaken sageta dados laring kang soleh lan tansah saged mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh Ndara.